nyolir Praboto abang kalagar mangluwuk mungso amin tolan anggro terus ringo manabdo Abyoyun anu ladala sak sampunipun kula wujud kados mekaten kula cumadung dawuh kepareng paduka semanten ugi kula iki cumadung dawuh paduka wah omong-omong ki lho marang ketarane ngono lho to sing galak ngono lho buta kok kemayu lha witekno pripun wis nek ngono malah kowe kok meneng wae ngono malah seru iya dina iki ulun paring sarana mengkono mau mung ujube gawe giri gudana kayangan Suralaya mekaten kukulun iya jeneng kita sakloro tak paringi tetenger kala Badrayaksa lan Kandi Yeksa munggal marang kayangan Suralaya sedika ngestaken dawuh acak kemungkin lho meneng wae kandakat ora pangestu paduka pukulun ingkang kula pundi lho somadangi jagat duk mungup paneng pucak iku martaba tang sumirat neng soroting surya mega lan gunung
wis meh rahina sumamburat bang wetan sumilak ngakoso kapyat sang jwang surya rumangsang luhurengan amadangi agat raya cahayanira jenar esmunya wus gagat tenjang kumrakummo romang rarat astung para sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadake iki kaya si Werkudara nggih Werkudara kanthi karaharjan praptanira Werkudara padha raharja praptanira Narada wonten dawuh kados pundi menika Werkudara kok kendel kemawon Werkudara aja banget-banget anggonmu cepelekke ulun iki dewa wah yen mesine ngerti marang kahanan gelagat lan pasmon kene ora nang Werkudara sing eneng Bima Suci ya Bima Mursid lah bedane apa Werkudara karo Bima Suci bedane ana ngendi mengko dhisik aku arep takon Padyan to akeh tunggale sarta jenenge angin kuwi beda-beda jenenge beda-beda tumindake coba aku tak takon angin gedhe sing bisa ngrubuhake omah kuwi jenenge apa jenenge prahara utawa lesus angin gedhe sing bisa ngrubuhake wit-witan kuwi jenenge apa jenenge prahara yen pancen mengkono tekse ana bedane antarane Werkudara karo Bima Suci lah bedane ana yen to Werkudara kuwi papane ana negara Ngamarta kewajibane beda karo Bima Suci Werkudara kuwi mau memayu ayuning bawana naketa sing balung leting kulit nah yen to Bima Suci kuwi pendhita ngarga Kilasa darmane memayu hayuning bawana migunakake weninging cipta meneping rasa aja digebyah-uyah padha asine lha sida dewa kaya mesa kalah ya omongane akeh omongan iso ora menang apa meneh liyane ya Bima Suci apa ya kaya bener kang dadi aturira saiki ulun bakal mundhut katrangan sira medharake ngelmu kasampurnan sing mbok karepake kuwi kepriye wah kaki guru muka yen kowe iku ora ngerti yo yen pancen kowe ora ngerti ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aja dadi dewa lerena to dadi dewa lerena dadi bakul kerupuk ngono ya wah jan sengkring tenan omonganmu manut saka panemune Bima Suci mulane aku iki duweni kegayuhan ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi urip saka sapa urip kuwi arep ngopo pungkasane urip kuwi kepiye manut saka panemumu sangkaning urip kuwi saka purbane kang maha urip Gusti sing paring urip utawa Gusti sing gelar jagat
Antarane bapa biyung. Aku urip ana ing alam donya. Keneng apa kok dadak kowe urip? Aku ing alam donya iki aku diutus. Sing ngutus kowe sapa? Gusti sing gawe urip. Kon nindakake dharmaning uripku manut karo kodrate nggon urip. Yen aku iki dadi satriya kudu nindakake dharmaning kasatriyan. Yen to aku iki nindakake kabrahmanan ya kudu bisa gawe katentreman. Bisa medharake ngelmu marang sapa wae kang mbutuhake marang ilmu mau. Kasane urip bali ana ngersaning kang maha urip. Ibarate gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal walulang, menungso mati ninggal bebuden kang prayoga becik murakapi marang bebrayan agung. Apa aku kleru, apa aku salah yen aku nindakake dharmaku. Sancutku mereka tumanjing samudra toya dermiraganyo banyu semaput wente mulekangani rasa mingep nampaki miget jangga kawari Atanaga kumambang Bima Suci gedhe yo nadyan to sira wis bisa medharake sangkan paraning dumadi bener tumrape si Bima Suci nanging kurang trep mungguing jeneng ulun ora sakarepmu panemu kuwi antarane aku karo kowe beda ora dadi ngopo nanging gegayu aku kuwi luhur gegayuanku becik dina iki sira nampa pidananing dewa apa pidanane dewa ora ana liya jeneng kita kudu cemplung ana jeneng Kawah Candra Dimuka aja kesempet tak cemplungane Trisangka prangu dinangka kinempit kempit dosangretnaning bawana ya kitukang walang ati ya kitukang ana sing yas ya kitukang kudu garing Bima Suci apa Kagintrada Kawah Candra Dimuka angmundhut si Bregedaba sapa sing cumemplung ana jroning Kawah Candra Dimuka mesti tumekaning pati. Rasamu piye? Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa piye? Kene apa menungso wedi mati, gelem urip kudu gelem mati. Mati kuwi wajib. Heeh. Ayo. Arep apa? Lho, teksa kuwi mung nanting kalawan kekarepane atimu. Dadi kowe ya gelem cumemplung ana jeneng Kawah Candra Dimuka semingke tak cemplungane. Ah! Gawe Sang Bima Suci mapan iku ingkang den karsakake, iku ingkang den upadi. Nadyan Kawah Candra Dimuka
angmundhut si Bregedaba panase mawan tuantu sigra den cemplungi kelawan Sang Bima Suci. Barita riwusnya Bima Suci manjing dening Kawah Candra dimuka kacarita pangamu ing yaksa kekalih Badra Yaksa lan Kandi Yaksa ngobrak-abrik kayangan Suralaya ngrebaken witing jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa geger kayangan. Yayi Kandi Yaksa apa Kakang Badra Yaksa iki cocok karo wujute. Ya sok-sok kelingan asline ora kena. Ayo saiki karepmu piye? Gawe gegering kayangan Suralaya. Aku manut sing mbok karepake ngene wae. Aja nganti nglarani para dewa dosa. Apike kepiye gawe cilaka wae. Cilaka kepiye? Wis jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa iki dirusak dirubuhake. Anggere pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala ki ora eneng dewar mangan apa. Wong ngono ya. Iya. Men kaliren ben ngintir-intir. Ya pancen wis dirusak yen pancen ngono. Yo lali. Para genjong, Pak Papong. Mah. Pikir-pikir Pandhawa ki ya malati. Lah. Wong nyatane Pandhawa ya gedhe labun-labete ning kayangan Suralaya. Lah kawang jagat Girinata. Kaya ngersake Bima Suci kaya nyemplung ning Kawah Candra dumuku bareng ana ning gara-gara. Buta loro gedhe-gedhe malah iki ngrubake wit jambu dipun nirmala pelem pertangga jiwa. Lah nek ora wuh dewar mangan apa iki? Wah, kedrawasan iki.